Pandom yuk kumulunging soto soto Kurawa kembahku nggih wangunipun menika rawuhipun Koko Prabing Ndarawati kula ngaturaken pambagya panakrami mugi kunjuk Koko Prabing nggih Yai sami ajib sampun kok tampi mugi dawuh sami-sami. Wah dilideng resna Kakang Lan Baladya Kakang padha becik ya pengestune si Adi Raharja tekaku. Ya, Adi Kuruda entuk pangestu Raharja Niskala tekaku Yai. Wonten wigatos pundi ketingalipun sumengka pengawak Badra Koko Prabu pola dalah inggih Yai sami aji estunipun mekaten. Ngaturi priksa Bili Negari Ndarawati dinten menika dipun bedah Nalendra saking pusar bumi. Jejulipun Prabu Naga Bagindra. Wah, sekti mandraguna prayojaing jerit parugon. Ngantos pusaka kula Ki Rajah Caka dipun mangsa dening Patih Wisnunggana. Wah, ya Yai Werkudara nenggalaku diuntal dening naga sekti kuwi. Wah, banjur karmu. Saiki mengkene ya Werkudara lan Janaka Siraja dikayan enggak papakno Nalendra saka pusar bumi ya aja melu-melu ijan jae. Bagus klumar-klumur sapa iki? Saturing Maduka Raden Janaka kowe sapa? Nalendra saka pusar bumi. Aranku Prabu Naga Bagindra. Nggih Ratu Ndarawati srimbunge. Ya bandane tangkemmu. Ayo.
Ayo, iki sanding ana ratu, puster bumi. Kudara. Wah. Gendang ditambani rasa ndak tak tekon ditambani. Lho piye to? Gendang ditambani kok suaramu saya cilik. Lah. Oh, lah dah kurang ajar ndang nyang perapatan ngono golek jenang perapatan sambi kono. Ngerti men mungsuhe ngerti pengapes aku diantem pupuku ndit metu kucinge sak porong gedene kaya ngene. Kok gedhe men sak porong padha karo ndekmu. Wah, wis rasane dadak guyon. Lan ditambani iki nyo, tambani. Oh, ndi tak wenane iduku. Ah, mari. Lan dadak sun barang wong tuwa. Sundok dolok wae. Kowe ndang maju, wegah. Ora ndak diantem pupuku ya mung nek kenek pupu nek kenek nggo tengahe pupu ora. Lah dalah. Wis to. Dimas Arjuna kula wonten dawuh. Siadi ya kalah. Kula inggih kawon Koko Prabu. Ya niku tak goleke mungsuh iki kok isih kidul kae kok ana Tejo manter sak sada lanang kuwi mbok merono Satria kang mentas tapa ya tak berpengani mbok dadi jagoku dina iki ayo jadi. Iki mau ana cahya sak sada lanang manter. Ki ana Nalendra anyar katon. Mengko kisah anak sira iku sapa kang dadi jejulukmu? Inggih mlajeng andika ndangu kula. Kula nggih menika namipun Prabu Dewa Luar. Jeneng sira Prabu Dewa Luar inggih papan palenggan kula nggih menika Silakanda Arobinangun. Paduka Nalendra saking ya ditepongake marang aku Nalendra Ndarawati Prabu Bathara Kresna ya aku Raden Janaka wonten mikatos menapa Sinu Prabu Sri Bathara Kresna
tekaku kene aku mung bakal minta senjata pitulung marang jeneng sira. Ring negaraku dibedah Nalindra saka pusar bumi Prabu Naga Bagindra. Mula aku mbok yo njaluk tulung marang sira sirnakno tundurna singkirna Prabu Naga Bagindra. Inggih menawi tetela mekaten boten langostaken dhawuh kula menika nembe lampahi tapa ngrame. Tegesipun kula badhe inggih menika suka pitulungan dhateng sedaya nandhang peteng nanging seping pamrih rami ndamel. Ya ngono syukur jumeneng apa-apakno kisah anak ngestaken dhawuh. Nalindra kang bagus rupane sapa iki? Yen kowe takon marang aku aranku Prabu Dewa Luar Rembuni saka ing kraton Selakanda Warobinangun. Wah. Kowe Prabu Dewa Luar saka ing negara utawa kraton Selakanda Warobinangun. Iya balik sira ngaku ayo. Yen kowe takon marang aku mburi saka negara ing pusar bumi aranku Prabu Naga Bagindra. Kowe arep panggoleki Ratu Ndolowati bakal tak simpung sing tak bondo tangane. Tak nggo pengayono ora minggat pecah ndas. Dene kekuasaan.
samya Bandayudara Bandapati Nalindra ing pusar bumi Prabu Nagabagindha cempung mangsah yuda kelawan Prabu Dewa Luar saya dangu saya prayitna Nagabagindha Dewa Luar saya dangu saya lena lenaning Sang Dewa Luar wis temeka wayahing mangsa kala Nalindra saking pusar Banica Wujudira babar satring saudara kang aran Nadyan Antarja Nalindra saking Silakanda Aribinangun ingkang jinduk Prabu Dewa Luar icamusna babar satring pringgon Raden Gatotkaca Antarja karo Gatotkaca bocah inggih ngaturuni ngawa estunipun kula menika ingkang dados Nalindra wonten ing pusara bumi namiku Nagabagindha kala wau. Lah kowe lunga saka ing Randowatang wis pirang candra, kirang langkung sampun trimadya candra. Lah karepmu ki piye? Kok kowe dadak mimba dadi ratu medhah negara Ndrawati? Inggih estunipun kula namung tumut ngayomi dhateng kadang kula Gatotkaca anggenipun nggih berjanji menika dados menawi kula mboten mimba Nalindra ing pusar baun mangke mindak dipun ganggu dening Sata Kurawa ya becik temen. Lah Gatotkaca mah sapa kowe iki medadian sapa nggih? Inggih estunipun ngaten. Kula kala wau Nalindra saking Silakanda Arbinan kula pun Prabu Dewa Luar menawa estunipun kula. Walah dalah. Kok ketrima temen atase kowe mung anak Werkudara dudu turun dewa kok bisa kelakon nglenggana ing Silakanda Arubinangun inggih lugunipun awit kula nalika tasih bejabang dipun saya kayan dewa mboten kita namung samuri jagung kula dipun dadosaken ratu wonten ing Silakanda Arubinangun. Lah guys jogmayan nggih terus ketrima uripmu Gatotkaca wis ngungkuli marang bapakmu kamulyanmu inggih. Ya dina iki syukur-syukur Jumat Antarja kula nyembah dawuh. Wo, lah kamau patih mau sapa kok dadi cakra kok diuntal. Nenggalane kok nabi ya dimangsa dening Wisnu Ganata naga sekti mau. Lho menika inggih eyang kula. Nggih menika eyang Antaboga. Wah, Werkudara, apa? Papakno kae, jalukno pusakamu. Ngidak-idak ndupak iki sapa iki? Raden Werkudara kowe sapa? Aku Patih Naka Sekti. Ayo mbok balek ora cakra karo
Nenggala Jandira mbek baik kaca takon dosa. Dina iki naga ginak pegat naga ginara sudi dari bojone. Aduh. Wah, Jen. Mantuku ngger Werkudara ulun ewang Nagaraja aja mbok pegat anakku naga gini ya ngger ya ora arep mekat ning Ditokra karo Algura Godo bae ya tak lepehi iki balekno karo sing Bratasena karya mukti wibawa Minakrawati Mbah Dinda ulun bakal bae kondur ming Sabta Prata lha praetno ngati.